Nuwun inggih para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Arpedam Project. Mugi tansah bisa ngremanaken panjenenganipun sedaya. Sumangga. Nuwun inggih para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Arpedam Project. Mugi tansah bisa ngremanaken panjenenganipun sedaya. Sumangga.